Jeneng kula niku nggih asli Solo. Oh nggih. Kepethuk priyantun Solo kok geragap. Lho pripun to? Kinyis-kinyis Pak Kabul kepiye lho coba. Lah geragap geragape kaget. Apa lakon rabi meneh niku. Lah lah lah. Oh siap. Ya siap, jangan khawatir nanti untuk kawula muda ya. Tetap ada waktu. Lagu dangdut. Jangan khawatir. Jos Campur Sari dari Bulu Berseri. Bulu Sukoharjo. Bulu Sukoharjo Makmur ya. Langgam merumin nanti langsung dikasih dangdut full koplo. Full koplo. Ya. Pamintaku Nimas itu asik antut runtut tansah reruntungan. Monggo diajeng. Tan kenggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulat sito ase tuh indo mimpi hamitono hayo monggo-monggo diajeng. Campur Sari kok latihan nek semono agek latihan isone kapan.
Wis ahlinya, ahlinya ahli. Lajeng Pak Parno. Jepara. Oh, Jepara. Ya. Laut Kartini. Jauh dari sini, Pak? Dekat ya, sekitar ya, Pak? 200 km. Cedak berarti kok mampir ya, Pak? Oh iya. Nanti saya ciblon sama kamu di sana. Wah, perih sedaya. Oh, waduh, lho kok anggo perih barang iki. Banyune iki asin ngono lho, Yu. Walah. Anggo perih iki ya piye kok. Wah. Ya. Lah, terus kok ora ndek kanca? Aduh ya iki, kok golek kancane kene ya. Aku belajar mah yo engko sok dijak lho aku. Dijak teng pundi?
Nang laut mau nopo yo. Oh iya. Tapi go kanca ya. Mukyanto. Anjir,